Cepat Allah
Haryono iki yo Mas Haryono. Dari Haryono celek ketika diprokoco-koco dan sasana kawiludangan sonton menika sinarengan keluarga ageng paguyuban Seni Jawi Reok Ponorogo Galuh Surya Putra Honggolono kayani karya sastripur wonten ing ngarsa daleman Dika Sambi agi menika sowan wonten ngarsa dalem panjenenganipun Hamanggung Karso wonten sandes wonten ngarsa daleman pun panjenenganipun Mbak Yuyolanda Amara Putri Prawita Yunia sinarengan kalian panjenenganipun Kakang Mas Bagus Muhammad Ilham Irsofa dari Haryono boten sanès sampun kepareng untuk lagu Darmo mangun bebrayan inggal kebiring samudraning bebrayan mangun keluarga inggal ketua kasih mugi-mugi teman kekalih saged manggih saginah mawaddah duit warahmah abid Allahumma kawiludangan sonten menika ujug atur panjenengan para pamirsa kadang-kadang sutresna budaya kadang-kadang pilenggah kasumanggaken daya-daya rumaket nyaket wonten ing sasana budaya menika sinambi manunggalar sarengan pro kadang-kadang pagelaran seni Jawi Reok Ponorogo Galuh Surya Putra Honggolono ingkang kepareng bijil sowan saking lelegan Gulan Sukorejo Adipura Negara ingkang dipun pangarsani kalian panjenenganipun Romo Yai Supriyono Alhaj ingkang tansah dados pangayuman dumateng kadang-kadang saking paraga Seniman Sriwati Reok Ponorogo manut Bromo sowan wonten ing sasana kawiludangan dinten menika pun kita sakoco keluarga ageng paguyuban seni Reok Ponorogo Galuh Surya Honggolono ingkang sampun kepareng manem Bromo Prapto tinimbalan saking kersa dalem panjenenganipun Kakang Mas Muhammad Ilham Irsofa dalam panjenenganipun Mbak Yuyolanda Amara Putri Prawita Yunia saking gelaring budaya Jawi Reok Ponorogo mugi dadi sarana donga anggenipun mangun bebrayan tansah manggiya abot rutut atos kakek-kakek duwini-nenen ugi enggal-enggal pinaringan putra ingkang saleh lan salehah minggonane tumraping nusa lan bangsa amin amin Allahumma asma kinarya japa pinelaring seni Jawi kinarengan kadang-kadang saking keluarga ageng Galuh Surya Putra Honggolono ingkang kasengguyung kalian prokadang seniman saking kita Ponorogo angrantu praptanipun prokadang-kadang Jaking Juru Beksa saking kadang-kadang Risan Panjuget Sekar Jatilan Ganongan Patih Pujangganom ugi praptani Sang Prabu Simo Baruh ingkang samangke badhe kabiyak kagelar wonten ing Jalan Raya menika mila-mila kedah kebak ing pangati-ati co pun nek yo ning lelakon pas jolodong gulung tabrak motor ya ora aja hati-hati lalu lintas kudu dijaga pak blak blak beres tidak lucu kok ya Sinabiang Ratu monggo tutubakan so Bro kadang-kadang saking pranitining budaya Galuh Surya Honggolono aos tinggal sampun kemareng siok dekati sawi goyeng diri praptane para-para senior kula wih jane elok Bapak Edi nggih Bapak Sudet nggih ampun waleh-waleh anggenipun paring berkah pangestu ngayomi kanca-kanca muda tumaruna menika nggih monggo dipun sebul sangkakalanya nggih itu Isropil sampeyan iki isrop nah sentruk iya ya toh tetembangan sawetara ing samengko yen mus rinacet ing busana Prakadang Juru Beksa lagi kapurwakan kawiwitan pagelaran kita seni Reok Ponorogo Galuh Surya Honggolono boten kata lumpet ngaturaken sugeng rawuh kagem para kadang-kadang juru inceng youtuber halo bos iki
Sugeng rawuh, sugeng makarya, mencari konten yang bagus, bermanfaat. Semoga viewernya tambah, subscribe-nya tambah, dan bisa menjadi sarana berkah berkebudayaan untuk nusa dan bangsa. Amin amin Allahumma. Monggo Kakang Mas babi hutan dipersilakan menyanyi. Celek itu pernah babi hutan. Ayo, aman bagi mo. Pos aja di pos kiri ya. Adik abah beri konco-konco Reyok Galuh Suryo Golono kuwi ra entuk miras. Carane piye? Delik no. Ya, tegese iki delik men ora konangan. Ngono. Mas Ilham. Umum bios ya marep ngulon kaya dipirsani kadang-kadang juru YouTube kok ya sampean iki malah nyingkur ora prayoga. Kepiye kok ya separepok ya kadang-kadang singo barong nek wis malih hari mau ya wis longgar. Ini nyapun macet ya. Sing kono ora kadang saking Seni Reyok Galuh Suryo Putra Golono. Ayo bacot ki Kakang Mas iki. Klendang
mugia tansah winatuning karahayon pangayomi Gusti ingkang ing duwadi tansah jiwa kasanira dumateng kula lan panjenengan sami. Kula katur saking Bapak Polri ingkang mengamankan acara Magnario di sore hari ini. Hormat kami mohon izin dan pokoknya terima kasih atas pasengguyungnya panjenengan juga jajarannya yang telah mengamankan acara kita di sore hari ini. Mumpung ada waktunya sekalian barangkali jika mau operasi zebra yang tidak memakai helm, yang tidak membawa STNK maupun SIM, monggo kami siap membantu untuk mengamankan dan juga menjual sepeda motornya. Mungkin lanjut dulu. Ya, lanjut nih kakak Mas. Apa nama? Yang ini kan Ilham TC TC the champ is the best. Terus bisa lagi satu kurang Austria kaos tinggal sampun prakto pun saranin kurang Jakarta sakit juru sosok karang sadilan bila sakit perindo Allah tejo Allah budi dewi pun sakit hamapun hati bapak rebusan dereng paling awolo dimana kita lumantaring sakit budaya keluarga Galuh Surya Putra Golono yang sampun mana berkota tosuan wonten sasono kami wedangan sono perindo menika monggo sakit hamapun Galuh yang terhormat tuan rumah bagaimana nanti kalau ditanya acara barangkali ada ular-ular atau ada penyampaian bagaimana kami tunggu di sasana
pagelaran. Tapi ada membantu dari yang terhormat Kakang Mas Jelodong ya, menyampaikan keluh kesahnya selama menjadi harimau sekitar 60 tahun ke belakang ini. Ya, Aliran, oke. Ostinga Prapto Inilah Isa Sorangan Harjo Pindah Kesang Lalu Suryo Putro Bonggolodo Tatyo Desa Gangsal Tangga Hirup